Senjata Cakra. Oh, bojone Rukmini. Pecah sirahmu. Sakarepmu. Kowe mlaku arep nduduk lemah sakarepmu. Kowe sowan ratu arep nganggo jenglit sakarepmu wong kabeh mau ki pangreka dayaning Panakawan supaya iso gawe nuju prananing Nalindra ngono to? Nggih. Nggih. Ratu Ngloji Tengara Prabu Balkedul kae dipateni. Waduh. Wis kono. Lah kula kowe ya karo Gareng wong loro. Wis mangkat to. Iso mati saka kowe, ora iso matine Prabu Balkedul beh saka Ngloji Tengara pecah sirahmu. Pateni dhewe. Senjata Cakra. Oh. Bojone Rukmini. Oh, coba mah. Ora kowe kok nesu karo Kresna kok sing sebut kok bojone to. Aku mbiyen yo sir. Tenane asline wek critane asline. Asline iki Dara Rukmini mbiyen ki selayang-layangan karo ratu. Asli, weh domongi kok. Tenan. Adek iki nyebut aku wis nganu darling kok. Mudhar ora eling tadine. Dek nyebut aku darling, aku nyebut dhek Dariem. Oh. Terus Kritenan nang tasih aku direbut Kresna ngerti-ngerti dhek nang taman negara Kumbina terus do remet-remetan tangan kae aku yang ngalah to aku mung ngabdi kok wis kono PN kono ora masalah aku tak golek meneh malah aku nek karo kae jane asline dhek iki ngerti nek dawuh sak penake dhewe iki mergo dhek ngerti ki jane aku mbiyen saingane aku mbiyen ki jenenge nom iki tak ya kaya anu to sadurunge dekle sadurunge aku cekot ki asline rupaku kaya apa jenenge pemain Korea, pemain artis Korea aku. Ini asli jenengku Kongguan. Wah, kerep remuk to? Heeh. Nek le nggawa diopyak-opyak ki remuk Kongguan. Ayo wis ben ra apa-apa. Mula aku nek nesu karo Ndara Kresna nek nyebut mesti bojone. Ana Rukmini ngono iki mesti dheke krasa. Wah. Tenan. Iya Ndara Kresna iki pyaine alus. Lembah manah. Dhek tau kok nari aku Gareng nek pancen arep tok pek-peken aku ora apa-apa. Mboten sing juragan sik aku ya ngono. Ndara Kresna ki ya, aku ya. Ndara Kresna ki ya apa ki ya piyai ya. Anu lembah manah terus. Ah iya. Wis penake kono. Engko nek kowe dicokro ndase ngabari aku. Madhep rene. Anten apa? Sing biyen nom-nomane jenenge Kongguan sapa? Ame ndawake wektu ya. Mengulur. Asline ya ora ngapa-ngapa. Wis to, kowe iki rasange ora tumandang tak pecah sirahmu kowe. Nggih, saniki mawon. Niki nyenengke nek pas asline ya ora nyenengke. Nek nyacat tegele ra jamak-jamak. Heeh. Iki kok bendina ndok iki pitike disontek apa? Ora larani ati kuwi. Ha iya. Mangan wis disuguh sing enak-enak kok meso nyacat. Muni piye? Ayo nang ngarep kowe, mongko nang ngarep kowe. Heeh. Ora ngerti karo muni iki ndok iki pitike disontek kon ngendok terus apa piye? Atene dobol muni ngono. Kowe makani ora ikhlas kok. Ya muni-muni mesti. Muni-muni piye? Ya werna-werna elek-elek. Aku nekat e. Kancane siji kowe separo. Ayo. Siji separo. Heeh. Ngawur ora. Le maro ki wajibe nek ndok ki rak rada
Sing miring kan to. Oh, ku sing nganggo sendok mingan kruwek ngono ku. Heeh. Mun bar dicokot dibalekke, ya wis. Ora ngisini-sini ora. Ya ora. Prastiwi kok dicokot kok dibalekke. Aku ora ngerti kok. Sonae nek teko aja kedisikan Prastiwi. Oh. Adeke njukuk wedange dijoke nang kelas ngono iki diseruput kepanasan nek balekke nang jumbo meneh. Ih, jorok. Heeh. Ya ispen ana ya. Apa jenenge? Ciri khasé kaya ngono kuwi. Iya. Ya nek ora ana Prastiwi ya kadang kala sok ditakokke anu penontone. Prastiwi kuwi? Heeh. Penonton streaming iki sok nakokke. Ha iya. Le nakokke muni piye, Tru? Pak Seno mangke Prastiwi asih sugeng menapa mboten? Cangkeme sing apik ora. Wong karo mbakyune kok kaya ngono. Sapa sing dadi mbayu? Kae umure rak tuwa kae to. Ameng tuwa umure ning polah gawene kaya cah cilik. Waduh pas madhep rono aku. Apik nek ngono. Apik nek ngono. Ngerti tak dol gamelanku. Nek mung do dienggo gedung biyengan. Iki adiluhung. Ora dienggo liwung dengkele atos. Napa wong urip ning alam gamelan ki gunane nggo ngono kuwi, oh ngono kuwi. Dadi wong atiku tendiang sira. Wi. Kok ngono kok wong tuwa kuwi. Ameng mrakeke nendang nganti salto. Waduh, pamer lembian bekas apa? Tukang pukul ketoprak. Ngece kowe. Arep tukang pukul niku wis wajib diuri-uri. Kuwi pakaian sing halal. Petro gedhe dhewe iso nabuh dhewe ora gelem ngandani ora. Iki apa sing matane kaya ember iki, Pak? Putus namu. Anggere kandhane mesti cicil matane. Ora tau gelem ngono. Balek. Wah. Kira mambu Pak, mambu ning tak ampet. Bapak ya wis ngono kae. Nolo gareng petrolan kowe bagus. Ya suwaning negara Ngamarta dole. Ndak sladinteni ndara ndaramu. Nggih, Pak. Estoke dawuh. Aku ki nganti kami tenggengen le ngenteni kowe. Wit ngarep tekan mburi tak rungokke kok blas ora metu. Kutut manggung uler kambang apa sinom parijala kok ming Anggres muni kembus asmara senenge Raja Masa. Yuk. Boyo sing budaya. Nggih. Nggih. Mengke tak sowan. Oh, semir sepatu. Padake kiwi ya. Nyepelek iki. Ya Reng ya. Ayo iki maming dienggo ngulur wektu kok, Tru. Ayo. Ayo idene ra ya dhewe-dhewe. Tambah sak jam ra ya. Lumayan lothong-lothong iso ngentekke 10 menit dienggo Semar nuduki. Ngeyel kandan-kandanane. Malah do rapat, malah do rembugan, malah do dum-duman warisan. Setan. Ayo, iya Pak, iya. Bapak ini nesu ya ngono kae ya Rek. Ayo.
Ayo wis ciri kok terus biyen tekan saiki iki mbok jaman kuno makuno aku ki nonton wayang bapak ki nek ya ngono kae. Wis ora tau ana bedane. Weh, tok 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 tok. Wela wela. Isih domong. Lucu lho. Lucune kok apa ora weruh. Nuthuk kowe nuthuk aku nuthuk Bagong. Terus sirahe dituthuk dhewe. Semarang nek dibales Bagong. Sirahe dituthuk. Weh, Jan. Kowe kena do dikandhani ora? Nyengenges. Ora. Bapak ki yo aneh kok. Aneh apa? Aneh ki sing ana ning TV aneh tapi nyata. Gong kowe iki mbok omong. Gong. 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 Reng. Bagong semaput. Ambok men kalau bapak buka gudeg kae truk. Wah, nek nganti dhewe ketinggal, semaput sing semaput ben semaput. Nek nganti keri ra entuk pupu lho, Truk. Gudeg wah tonjo areke mili-mili. Padake wong sekeng. Ameng kuping budheke kok dibuka. Oh, ae. Wong gudeg kok ya budheg ora. Rene Gong, ya. Oh. Klara Pandhan Moncar non lir kekonang surang sorotetan padang
Prabu. Sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu, estunipun namung badhe kula suwuni priksa. Krana dinten sakmangke jagat menika ngantos kebrebeken kaliyan ngumandhangipun Nalindra enggal ingkang mapan wonten ing praja Ngloji Tengara ingkang sayektos akarya reking para Nalindra. Satemah sami raosan babagan Nalindra menika kala wau. Yayi, kula nuwun mapunten. Nadyan ingkang rayi ing Dwarawati semanten ugi Projeng Dwaraka sedaya para kawula samya hujat. Krana ngawuningani pekabaran inggih menika Nalindra Ngloji Tengara ingkang jejuluk Prabu Belgedhuelbeh. Mongko nyatanipun ngumandhangi Nalindra menika kala wau boten damel kuwatosing para Nalindra tuwin para kawula awit Nalindra menika kala wau miturut pekabaran ingkang sampun kula tampi tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu anjejekaken adil tuwin bener. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Malah ingkang mekaten kaselak raos ing manahipun ingkang rayi ngamarta pun Darma Kusuma menapa mboten langkung prayogi menawi para Pandhawa sambet memitran lan Prabu Belgedhuelbeh inggih Nalindra Ngloji Tengara. Krana tumrap ingkang rayi ngamarta menawi punta sakadang saged sesambetan kaliyan Nalindra ingkang tansah angen-angen dhateng kautaman miwah kabecikan. Kanwan desaya kukuh bago kekuatanipun Nalindra ngamarta nuwun kadang-kadang paduka para Pandhawa Koko Prabu. Miat langening kalangguan aglar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorotetan padang kasur lan pajaring purnaming kekono dasare mangsa katiga ing dereng ngantos paripesami mbawacana katrenjo rawing nata agung ing mandul tuwin nata ing Astana Prabu Duryudana karya cingak sangya para Pandhawa wau dewa-dewa Sugata ngutani Dewa Narapati tuwin ares Sora Kresna langkung tresnanira marang Diapanon Cinawi Koko Prabu sumengko tindak paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura miwah Koko Prabu ing Astina wonten menapa dene rawuh wonten negari Ngamarta Koko Prabu walah dalah Yayi sewu sekalepatanipun ingkang Raka Tadawadana. Sowan kula nganti dhateng Hyang Prabu Duryudana menika sayektos namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Hyang Prabu mugi kepareng mbantu dhateng putripotipun ing Raka ing Ngastina pun Duryudana. Mengko suraos kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten Yai. Menawi Pandhawa mboten sak biyantu kalian kula lan Hyang Prabu Ngastina tan wande negari Ngastina mangke bedah. Negari Astana bedhahipun kukup dening Nalindra enggal ingkang nami Prabu Belgedhuelbeh saking negari Ngloji Tengara.
Nyata Nalindra ingkang sekti kalintang jayaning perang. Dereng ngantos kula aben-ajeng kaliyan Prabu Bel Kedhuel Beh nadyan nedya aben-ajeng kaliyan patihipun kemawon. Sampun ngedalaken pengabaran ingkang mawarni-warni. Satemah kula lan Yayi Prabu Duryudana kepelajar wonten negaring Ngamarta mriki lan bubar sanggaya para sata kula nungsang puyang numbuk bentus lampahipun. Mengko raos kados pundi dene mekaten pakartinipun Prabu Bel Kedhuel Beh. Mongko nyatanipun pawarta ingkang kula tampi nalindring loji tengara tu nalindring ingatan sak nengenaken dhateng kautaman. Lah kok teka mekaten babaring kasunyatan kula Prabu. Wah, sampun menawi kula jlentrehaken sak mangke nadyan saratri menika mboten badhe wonten pundhatipun. Sawanipun Bayu kena ora anggenipun badhe mbedah negara Ngastina Yayi. Ngemuti beli negari Ngastina menika kagunganipun para Pandhawa. Menawa Pandhawa badhe mentala nyumurupi negari menika dipun jeki dening Nalindra Nloji Tengara Prabu Bel Kedhuel Beh Werkudara Janaka pun kakang bantunen Yayi. Janjane iki do ngopo to? Kakang Semar kowe iki apa kurang apa piye? Lemu nyemar iki rak wis suwe to. Gojek seprono sprene wis mangabat-abat kok ora tok kurangi malah saya ndodro. Kowe iki wis tuwa lho. Ya kudune kowe iki iso ngomong karo anak-anakmu ngandani karo anak-anakmu. Garing barang ki ngopo? Petruk barang ki ngopo? Bagong kuwi malah saya. Kowe iki wis gerang jengklit-jengklit. Nek katokan mono wong ora lho anggere jengklit sarunge semilak karo tak tutuk-tutuk wah gowo telo rantek-entek sanes dudu sanes seneng sampean niku ngarani ora meko nggih. Enten apa? Kok ngawe kalian ning abdipun Semar. Kakang Semar, pripun? Kowe ngerti kondanging Nalindra Ngloji Tengara Prabu Bel Kedhuel Beh. Sinten niku? Nalindra ingkang kondange watak Sadu Budi. Sadu. Cari ki enten jenenge Sadu. Tegese Nalindra ingkang watake becik. Nanging lah kok dina samengko beda karo pawartane. Lah beda pripun? Dina mengko Prabu Bel Kedhuel Beh iku wani mbedah negara Ngastina. Kowe ayo. Sing kaget aku wae. Kowe. Kowe bengok aku kepoyo. Saya Bagong Srana ora jamak-jamak nganti mak crit. Ora wis sik ngono. Wis ben. Wis ben pliket mbok. Ora wis mbok men.
Mula bendaramu saklor niki awat-awatana mungsuh Prabu Belkedwelbe. Mengko nek kalah kowe matur karo aku ya Semar. Ngestokaken dawuh. Yo. Yo. Iso. Oh, nyambut gawe. Ngestokke ndaramu Ndara Janaka. Werku Ndara Janaka Belkedwelbe. Patihe Bayu Kinara kapethana. Yo, ngestokke dawuh. Sik. Bapakmu kae mengarep ronoe kok dadak mundur sik. Ha nika torpedo. Sing niku torpedo. Dadi nek arep maju niku dundurke sik. Ora iso nek langsung maju. Ora nika niku kuna kok ya. Wo lah rak ngono ngerti ta kok nggih. Ayo lho gareng monggo. Dadi sampean nyuwuk gending niku mung takon perkara torpedo niki, Pak. Ya mung gumun arep maju kok dadak mundur. Ayo wong tuwa kaya karangan. Pritenan Kunjang kancing langit kelap-lapaton lerkin saking risang mawe gandrung satriya bagus apa ana wujuding pawongan maju ning Mabaratan srayaning wong Astina srayaning Koko Prabu Duryudana kowe sapa takon karo aku Bayu Kinara Patih Ngloji Tengara Nggih Prabu Duryudana rangkete tangane tak kerincunge sing leboke pakun jaran ratu sing wis wegah nama mawarah nampik pitutur becik wajib dilebokke pakun jalan dikapokake uripe Duryudana pati sinuwun ngestina kepelajar tumuli kula bujung sasamunipun kula bejung jebul piyambakipun ngiyup dhateng ngersanipun para Pandhawa sinuwun menawi inggih kula lan panjenengan badhe ngrabasing negari Ngamarta jernyatanipun Ngamarta menika punjer-punjering kesaenan lan punjer-punjering kabecikan ning nek wong Pandhawa ngewangi karo wong sing watak Angkara Budi Candala ibarate kaya dene ngayomi karo maling mongko maling mau kudu dihukum anut pernataning hukum sing wis lumaku kepareng paduka nek kowe ora mentala kowe ora tegel mundur tak tandangane wong-wong Pandhawa iki Anggro sesumbar Lindo bumi kunjing kumaludha kundur ketup Iki sapa takon marang aku Nalindra ing Loji Tengara Prabu Belkedwelbe ya Prabu Tong Crot Sapa iki Raden Janaka ngerti karo aku sing ora ngerti aku apa ratu sugih pinter mblegedu ora kurang apa-apa. Ayo Prabu Duryudana tak jaluk. Kelakon boyong Koko Prabu iso nyempal bau kiwa tenganing Janaka. Sempal ganing atiku.
nyangka lho. Prabu Tontongsot. Kunjang kancing langit kelap-kelapaton lerken sanging risang mawe gandrung piye Janaka mboten aneh menawi Koko Prabu Baladewa duwin Koko Prabu Duryudana keplajar ora aneh yen to bule kakangku karo Duryudana kakangku keplayu lho dasarmu apa kok kowe matur kaya mengkono amargi Prabu Kedhuel beh menika digdaya ya Prabu Tontongsot didaya Janaka ora ngetokke pusaka mboten tumama Kyai Jalak nembe ngoceh Sembrono niki sapa niki Kang Raka wancine ora guyon wancine ora sembrono takon iki Kyai Jalak kok ngoceh. Ambok ngasta Kyai Pentret kula. Semar mundur. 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 Ababmu iki lho. Nggih. Sembrono. Werkudara ora nggunakake kuku Pancanaka. Ora temomo. Wis tak gunakake. Wis. Mbok sok dikethroki. Iki. Boten. Ya wis kana mundur. Nggih, Koko Prabu lajeng mangsaipun sinten? Wis kowe mundur. Perkara mungsuhe kuwi tanggung jawabku mundur. Inggih, ngestakaken dawuh. Werkudara mundur. Wah, kowe aja maju perang ndak kalah. Kalah menang ki perkaraku wis mundur. Wah, aku isin nek duwe dulur tuwa nganti kalah perang. Lah nek nganti kalah karo Prabu Kedhuel beh kan mbok ya ora usah dadak ngresna. Diwalikno. Kula tak kresna sampean Semar. Ya ora wangun aku kok dadi Semar ki terus le nyebut ki ora wangun mundur ora Kodara. Yo. Semar, anakmu telu kono mrene. 3. Ora wae loro wae. Telu napa loro wae Gareng karo Bagong. Lah Petruke ora takon nyambut gawe Gareng karo Bagong wae kon rene. Saniki sok Setu. Saiki mangkat ora? Gawe nesu ning Nalendra Ndarawati ki arep kok piye kowe ngajak apa kowe? Nggih kula. Iki kok awane do arep emosi kabeh. Sakarepmu. Kowe mlaku arep nduduk lemah sakarepmu. Kowe sowan ratu arep nganggo jengklit sakarepmu wong kabeh mau ki pangreka dayaning Panakawan supaya iso gawe nuju prananing Nalindra ngono to? Nggih. Ah, nek wis tekan kene kowe tak nehi gawean. Napa? Ning kula ora iso lho nek nyampur niku ora iso lho. Sing pinter nyampur niku perbandingane Bagong bangun 1/4 ngoten niku bisa. Terus gampinge sepira niku Bagong niku wis kulino. Nek kula ora iso yakin mbok sumpah tur awak kula ya ringke. Ora perkara kuwi. Kowe lek karo Pandhawa tresna kuwi lahir batin apa ora? Lho lahir batin wis katakan seperti iki kula ngetutke. Ora duwe pangarep apa-apa ming sak derma nglakoni minangka darmaning wajib. Nek pancen tresna saiki kowe tak kongkon, nggih.
Ratu Ngloji Tengara Prabu Belkedul kae dipateni. Waduh. Wis kono. Lah kula kowe ya karo Gareng wong loro. Wis mangkat to. Iso mati saka kowe, ora iso matine Prabu Belkedul beh saka Ngloji Tengara. Pecah sirahmu. Pateni dhewe. Senjata cakra. Oh. Bojone Rukmini. Marai mangkel. Jawa kok sapine. Wis iso mateni. Prabu Belkedul banyak cakra sirahmu. Matek pateni. Ana meng ari Jawa iso. Oh, coba mah. Ora kowe kok nesu karo Kresna kok sing sebut kok bojone to. Aku mbiyen yo sir. Tenane asline ya, critani asline. Asline iki Gara Rukmini mbiyen ki selayang-layangan ya ratu. Asli, weh domong ya. Tenan. Ada iki nyebut aku wis nganu darling kok. Mudar ora eling tadine. Dek nyebut aku darling, aku nyebut dhek Daryem. Oh. Terus aku direbut Kresna, nganti-nganti dhek neng taman negara Kumbina. Terus do remet-remetan tangan kae. Aku yo ngalah to, aku mung ngabdi kok. Wis kono, PN kono, ora masalah aku tak golek meneh. Mula aku nek karo kae jane asline dhek iki ngerti. Nek dawuh sak penake dhewe iki mergo dhek ngerti ki jane aku mbiyen saingane. Aku mbiyen ki jenenge nom ki tak ya kaya anu to, sadurunge Dekle, sadurunge aku cekot ki asline rupaku kaya apa jenenge pemain Korea, pemain artis Korea aku. Ini asli jenengku Kongguan. Wah, kerep remuk to? Heeh. Nek le nggawa diopyak-opyak ki remuk Kongguan. Ayo wis ben ra apa-apa. Mula aku nek nesu karo Ndara Kresna nek nyebut mesti bojone. Ana Rukmini, ngono iki mesti dheke krasa. Oh, iya. Tenan. Iya Ndara Kresna iki piyayine alus. Lembah Manah. Dhek tau kok nari aku Gareng nek pancen arep tok pepeken aku ora apa-apa. Mboten sing juragan sik aku ya ngono. Ndara Kresna ki ya. Ndara Kresna ki ya apa ki ya piyai ya. Anu Lembah Manah terus. Ah iya. Wis penake kono. Engko nek kowe dicokro ndase ngabari aku. Madhep rene. Anten apa? Sing biyen nom-nomane jenenge Kongguan sapa? Amen dawake wektu ya. Mengulur. Asline ya ora ngapa-ngapa. Wis to, kowe iki rasange ora tumandang tak pecah sirahmu kowe. Nggih, saniki mawon. Lho sapa iki? Jebul wong Amarta kuwi aneh-aneh. Mbok menawa iki kawin silang antaraning Terwelu karo menungso. Sing mburi iki mbok menawa kawin silang antaraning Kirik karo menungso. Kirik matamu ya ora. Tak penamu desa wae. Prabu Belkedul beh. Nalindra Ngloji Tengara. Kowe ora sah mungsuh ndara-ndaraku Pandhawa. Ning mungsuhku Wa Aini. Kuwi basa apa? Aku jaman iki dadi Kongguan biyen. Ngomong aku senengane Wa Aini. Wa Aini tegese apa? Aku mungsuh kowe. Wah. Oplo. Wa Aini aku mungsuh kowe. Aku mungsuh kowe iki lut my rut, ndut my rong. Iya ngawur ora.
Aku nek musuh wong-wong sing jane kepengin lucu ning ora lucu. Weh. Samplok ora. Kok ngene iki penggemare akeh, Bel. Padake ora. Nyepeleke karo aku apa piye wae? Terus gawe geger karo negara warta. Mungsuhmu aku mati. Muter. Ayo Ren, yo Ren, yo. Pengrawit diambil saka Karang Taruna. Dadi Waluya. Waluya. Kapok ora kowe. Kapokmu kapan kowe? Ya ya. Nek ora ngono, ndara iki piye? Iki wae sapa mestine ana sing duwe. Anggape sakem nek jae sikep kowe. Sing kenceng lho, Gong, sing kenceng. Ora sikep nek rang rang rang. Iki punyaku. Ora dunyet-unyet. Akhire tangane bel keduel bae. Tangan kok cendhek. Ora ana drijine. Mula ken mau tak alus kok ngepel terus. Ayo. Akhirnya. Waduh, mati aku. Mati apa? Kudu tetep tekaning pati babar daning wujud ora petruk kantong bolong. Wes. Wes, leren. Ngantel ora. Ketok kowe iki mang palsu apa-apa ketok. Akikmu ra tok ganti. Akik mata kucing sing tok nggo kuwi. Kuwi apal aku. Ketok. Cawetmu ora ganti. Ketok kowe mlotrak tulisane Jitimen ketok. Wah, lah cilaka ya. Ora cilaka ya pancen kaya ngono kok cilaka ora. Wis ben. Ayo, kapokmu kapan? Sinuwun Darawati, niki lho sing dadi ratu pun bajar. Petruk kowe kok kuat dadi ratu? Mundi pusaka ngamarta sinuwun. Wah, dalah mula Nyai Prabu nganti bingung penggalihe koncatan pusaka. Nggih. Lah kok iso nggawa pusaka? Lah nalika sinuwun masrahke kula ken nggawa wangsul teng negari Ngamarta kula niku mung pengin nyoba. Jadi nek kedunungan pusaka niku iso dadi ratu, iso dadi apa-apa. Lah kok nyata. Lah pusakane apa isih tok gawa tesih. Tak suwun ngene. Tak jaluk bali. Reng. Ayo. Aku ming jukukke kok. Mesti arep dadi ratu. Dadi ratu kuwi kena lakone suwana dhewe ora. Petruk tangane bar nyekel pusaka isih antep Pusaka kok nggo rebutan kaya nuk. Mangsamu padake ora. Ya wis nek ngono aku sing nekseni ya Petruk. Nggih.
Niki ya menggo nyoba, ternyata kawula cilik kaya kula niku ya iso dadi ratu. Mula ya, mugi-mugi sedaya menika rancak samukawisipun. Iya ponokan. Sing dadi patih kae sapa? Sik, Truk. Iki coba sing dadi patih iki kudu diluruskan semuanya. Luruskan piye? Sing dadi patih kae sapa? Terus Petruk sing mau karo aku gara-gara mau sapa? Ah Petruke ganan rene, Reng. Oh ya. Salin, kowe gaweanku. Ora salin totok sirahmu. Weh lah, pusakamu anyar ta, Tru? Kowe kok nyolong horene blendis. Mohon perhatian. Kepada masyarakat jangan keluar dari rumah. Pakai masker, cuci pakai sabun, lalu di rumah saja. Jangan belanja, jangan liwet dan sebagainya. Tetap di rumah sampai mati garing. Ora sembrono iki. Yo aduh. Oh, petel kok gedene semono ora. Kae patihku tak kone ganti. Sapa patihmu? Tak kone rene. Patih Bayu Kenara iki lelakone wis rampung. Bali kaya wingi uni, waduh mekaten. Iki lho ra. Heeh, aku ya wis badar kok ya Bali. Ih, wis kaken dawuh. Wajeng keparengipun ados pundi? Wis Badar. Pokoke kowe dadi tukang ngusungi salon meneh ya Ron Lasiron. Ngono dong. Karo nyambungi kabel ya. Pokoke nyambut gawe sing tewaju. Wis Badar. Kabeh wis paripurna dole. Ayo mlumpuk ning negara Ngamarta. Lakon sing kababar mbok lakoni iki mau sayektine mau minangka pepeling sarta pepenget. Sing jeneng kawula cilik ku ya bisa duwe gegayuhan sing persasat sundul langit. Merga wong pinter, merga wong sing limpat, merga wong sing wegik kuwi isih kalah karo wong bejo. Arep saka kawula ning nek kedunungan bejo, wah kuwi iso tekan sing dadi sediane Petro. Kritenan nang tasih